Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih channel Goang Rujak teng mriki Mbak Rika sama Mas Rudi mau bercerita tentang awal mula kisah kami berdua, bagaimana kok bisa ketemu, kok bisa menikah. Ceritanya dawa pemirsa. Ya dawa banget. Kenale wis suwi Dik mare. Kenale wis suwe iki pirang tahun ya Mas? Aku wis sampe lali yo. Sampai nih. Piro 4 tahunan. 4 tahunan lagi pas pertamanya kondi rek. Awake dhewe biyen Enggak, pertama kali sampean lagi ngerti kok roh nek aku ngono lho. Pertama kali ini pertamane Dik biyen delok YouTube terus iki. delok Delok YouTube. YouTube lek Damis terus Oh, berarti penonton setiane Lek Damis biyen ngefan ya ceritanya. Ceritanya biyen niku pertama Mas Rudi ku ngefan banget karo Lek Damis. Penonton setia ning channel Lek Damis, terus karo Mas Dimas Zainal Arifin. Tapi delok terus piye? Delok terus setia nonton iki. Terus Ya mari ngono kan. Kan Damis pernah dolan gini sampean kan Dik biyen. Pas wayang. Urung Lek Damis dolan pas wayah. Pas ninggone sampean pokoknya. Pas wayah bodo apa pas wayah? Betul pas Mari dolane akeh pemirsa kadang ngono. pokoknya ngerti ngono terus kok muncul ning beranda kuwi nggone sampean niku. Terus sampean pas kenal pertama aku ndelok YouTube sampean nih karo anake sapa kae Mak? Dik cah cilik iki lho, sampean main origin ki lho. Anake tanggaku. Sapa kae jenenge? Mas Japat. Iya. Wih, terus Wah iki wong iki ketoke kok sabar banget ta kok. sabar apa? Malu sabar sampean aku wonge gak sabaran. Karo ngomong karo nyanyi opo kae yo. Video ini ki mbah ndik biyen kae. Cek aku cek kelingan kuwi. Terus aku penasaran nih tak goleki. Sampai tak Apa? aku sampai komen bareng yo. Komen. Di YouTube kuwi. Iya, sampai komen. Bari ngono tak goleki nang YouTube, nang Facebook. Lah pas komen iku ki gak tak respon, juga direspon wae. Lah gak ngerti wong jenenge komentar ngono kae kan kadang akeh sing iseng-iseng to pemirsa. Tapi ternyata kok yo tak kira iseng-iseng. Tak goleki YouTube iki gak ketemu. Wah, kayak jenenge Yurika we. Iya. Facebookku terima loro tok ya. Terus tak goleki Goang Rujak terus tidak ketemu akhirnya. Ning pertemanane Iya. Goang Rujak. Terus tak chatnya ora balas sih pertama kita tak inbox lah zaman dia. Inbox, bener. Di Tak inbox. inbox suwe dik ya kayak orang mbok respon. Gak Akhirnya mbok respon langsung kayak nomornya. tak respon. Oh aku ngefan banget karo sampean aku ngomong ngono ya biyen. Dua apa pemirsa kata-katane. Ngantek. Walah ngantek. Mari ngono tak Dua pokoknya. ketemu ira langsung dolanin jowo di awake dhewe. Gak langsung. Langsung ning gone sampean. Ketemu pertama kali ku langsung ning tempatku pemirsa. Sampean pas mulai kon itu dik ya. Biyen. Kok mulai kerja lah. Aku lali apa aku wis ning Sragen yo kae. Enggak orangnya Sragen gitu kok. Ning Semarang masuk. Semarang iya koyoke. Kok mulai numpak kereta lho kita. Masuk cuman kayak. Oh iya, pas mulai ke Semarang deh. Iya. Terus aku pengen dolan oleh dia. Ngefan banget karo sampean lah. Yo Mas dolan gitu. Oh, nek pengen kenalan karo aku, yo pertama harus kenal sik karo wong tuaku pemirsa. Tak Iya langsung tak dolani. Ora trimo ning jobo kae. Nek wani kenal karo aku kudu wani kenal karo wong tuaku sik. Yo wis iki. Padahal yo trimo kanca dik. Terima kanca piye mesti? Maksud iki ana iki berteman tok. Heeh, Zaman kae gak ono cerita. gak ono cerita Sampai arep pacaran ya ora. pacaran. Senang ceritane. Sampean ngerti. Ngefan lah dik biyen. Masa ngefan aku? Ngefan sampean kan pinter gitar ama.
Aku seneng Aku banget nek delok cewek gitaran. Ya Allah Mas, aku gitaranku lho. Nek karo sampean sik Indah. lincah sampean. Yo, Nah, enggak jajal. lah. Jajal lho. Tung-ting nek yo nganumu, chordmu pinter nek kon fingerstyle. Aku Kayak ngono. iso iso-isoan. Aku ngono yo. Dolan Indonesia sampean langsung berdolan terus ngopi ning pasar kayak podi ya. Iya, ngopi ning Jagongan. pasar Jagongan. Walah dolan pertama kali Dolan kayak pertama. pemirsa. Aku digawani Reno. Aku wis ngomong, Ndil, Mas, ojo gawani, gak usah mbok gawani makku, aku yo gak usah mbok gawani. Sampai nawani no, pengen digawakno apa, Dik? Tak tembasken apa. Aku wis ngomong gak usah. Sik pangga mbok gawakno kae. Nah, tapi aku mulai mbok gawani pisang iki, Dik. Kayak Sing gawakne make kuwi. iya mamaku iki ngomongin sapa le ya? Ditakoni Nggone kancaku aku. Wah, iki jelas kanggone wong wedok batene mamaku. Iya Ya, aku pertama. gak ngomong nek kanggone sampean yo gak pertama. Gak ngomong. Gak yo kan yo urung Lah. kenal mau. Yo jelas digawakno pisang. Lah wong sampean gawakno lho akeh buah-buahan Iya. pemirsa. Cuma. Mampir nang toko buah itu toko sesone tuku-tuku ngono ki pirang kresek kae. Sak kresek Dolan ning apel. gone vele Sak kresek anggur. ndi Pirang apa? pirang. Nah, udah ngomong di apaan? Padune mau tak sebut. Oga. Wih, mulai digawani gedang karo. Terus sampean kerjane Sragen Dik. Apa iya? Wis Gak ning Solo sih. nang Solo sih. Solo terus ning Sragen. Pokoknya kan cuma cacatane paling yo saulan pindho ya an yo. Iya cacatan yo sak wulan minggu iku urung sing jenenge sampe Terus sampean pacaran cueke langsung ngono. polo. Apa yo? Iya. Piye cuekku koyo piye? Tak WA anu, cara tak WA saiki nu balese paling sak minggu. Cuek banget iki. Tapi kok gelem ae. Kadang nek ngerti wong wedok cuek kan wis gak ngono. Sampean kok gelem sik pengen kenal ae padahal wis tak cueki lho Mas. Tapi ya sing tak golek ya sing sabar yang mau tuh Dik nomor 1. Sampean kan tipe cewek sabar makanya kita kejar terus. Sabar kuwi koyo piye? Engko gue ngerti nganu pas aku gak sabar yo piye jalan. Wis sabar aku percaya nek sampean ki sabar. Iya. Sampean ki padha sabar. Ora Lalu belajar sabar sabar iki. Aku iki gak menurutku nih Mas. Nah aku ki wonge gak sabar. Aku nek sabar mbok arani sabar iku berarti aku sik belajar tentang sabar. Iki padha-padha belajar ya Padha Dik. sik padha belajar. Nangke sik proses belajar sabar. Nek mbok arani sabar ngono yo. Tapi ya sabar banget no. Angger ngomongin cah cilik tak delok sabar yo. Kebanyakan Yo sabar. yo mergo aku seneng karo cah cilik pemirsa. Kenapa kok Yo seneng? kuwi Dik nane ketemu kayak iki sing mare awake dhewe ketemu iki yo. Gara-gara sapa? Seneng apa? Kalau disebut Adel. Adel seneng. Adel. Seneng karo nek dolanan karo cah cilik iki penak. Bungah ning atiku nek angger ketemu cah cilik-cilik. Iso gawe atiku seneng. Nek ketemune wong sak pantaran ki kadang akeh cekcoke pemirsa. Ya koyo misal pertemanan ngono kae yo akeh perselisihan. Nek karo cah cilik kan menghibur. Malah menghibur diri sendiri Mas. Aku mulakno seneng karo cah cilik-cilik yo kuwi. Tapi berarti awake dhewe langsung anu Dik. Suwi gak ketemu yo. Berdolan ngene sampean terus ketemu ning ndi? Ketemune Langsung ning Sragen yo. langsung ning Sragen digawakno gitar. Ya, Urung tak gawani gitar le. aku ki lali, mbah aku lali nang. Kok aku ijek kerja ning Gresik jaman kae. Sampeyan ning ndi Dik? Aku pengen dolanan. Iya, Ning tuh. Sragen. Ning Sragen kae dolan tak jak maem Tahu ki lho. tahu walik. Iya, dak Lu tahu ketemu walik. awake dhewe kena ditung Dik yo. Kena ditung pemirsa. Jarang ora tau ketemu. Jarang ketemu soalnya. Dan sampean kerja kan, iya kan Mas? Kerja juga mau ning libur. Gresik mau nih. Libur juga gak gampang. Mesti waktune kon suwi ngono kae. Libure sedilo, kerjane waktune suwe. Cacatan ya jarang. Cecetan jarang. Angger tak tembak mesti ditolak.
Ping piro ae. Piro aku nembak Dik. Aku pengen pacaran Mas. Tak enteni pokoknya Dik aku. Berwis tanpa pacaran Dik ya langsung lamaran, terus dilamar. Ayo tamu tak tareni. Pas wae aku ning kene Dik yo suwi yo jereng. Hilang kontak piring Dik gitu. Suwi. Pernah hilang kontak piring iya pemirsa. Bar ketemu kuwi tahu bar tak ketemu 3 kali apa Dik? Terus sing terakhir tak gawekno gitar. Sing terakhir kan digawekno gitar. Anu gabut Mas. Gabut aku neng kos pas iku. Gawene gitar iki ben hiburan. Walah aku neng kos nyanyi ya kayak paling nganu samping-samping kosku udah blebeken kayak pemirsa. Terus wedi terima catatan lho Dik. Seminggu ku baris pisan. Ora apa-apa yo. Gak apa. Juga nyongko nek iso dadi bojone juga nyongko Dik. Aku arep cuti to, aku ning kerja ning Morowali kan. Arep cuti terus tak tawani aja. Gelem tak lamar ora Dik. Langsung tak takoni ngono. Yo ora pacaran badan. Langsung kayak lamaran. Terus mbok trimo piye kek? Ya tak terima langsung lamaran kae. Nek pengen lamaran tenan, pengen ngelamar aku tenan. Buktekno batinku. Aku batin nggih. Ternyata dibuktekno tenan pemirsa. Langsung gak percaya sama. Lah gak percaya soalnya kan Aku pas cuti. Jarang ketemu juga. Tak kirane kan lanang akeh sing main-main ngono kae to. Tapi Mas Rudi ora beda. Mas Rudi apa sing sekali diucapi langsung kelakon. Aku pengen ngelamar sampean Dik, ditemoni Pak Mae, dijak omongan. Wis tanpa pacaran. Tanpa pacaran langsung dijak langsung omongan. lamaran. Bala Mae kayu nyeramai Mas Rudi dikei wejangan akeh banget diceramai pokoknya. Ceramahnya piye? Seiling ora? Kali. Pokoknya intine di rumah sintenanan. Saman saiki penting ning kene gak lesu Dik ya. Semingkini aku bahagia pemirsa. Ning omah gak ngerepoti Mae Pak ning kene saiki genten sing tak repoti Mas Rudi. Iya, aku malah ngerepoti sampean. Nang repoti apa? Nah, gombal mbok umbahi kabeh. Iku wis kewajibane. Masa. Ya Allah Mas, sampean ngingeti ning samping-samping kos kae. Suami istri ning yo mbomba yo masak. Nah, tapi baju kerja ini rusuh banget tuh ngesakno. Gak apa-apa. Baju rusuh, Nanti baju kerja di laundry ae, sing baju biasanya. Ya sampean nek ibaratnya baju rekut ngono ki mbok laundry, gak ngesakno tukang laundryne. Tukang laundryne ya cewek kan kono ge mesin. Gawe mesin tapi kan yo dicuci. Sing nyuci yo wong. Awake dhewe sering keswid ya. Sering apa? Nanti ketemune. Sering apa? Ketemune gene 5 kali Dik ya gene. Kene. Ya cuman cacatan tok iki yo. Cacetan terus ketemu yo. Telepon yo ora tau Dik yang ngerti telepon ora tau gelem kok. Teleponan yo terakhir kae nek angger bengi wae. Pas. Iya. Nek angger bengi kae teleponan kadang. Tapi yo Kadang aku kan yo kerja ngono kae keselen pemirsa tak tinggal turu. dari cate lho sak minggu. Saiki tak cat seminggu lagi dibales aku. Dan pas lamaran iku ditakokno pas hari ulang tahunku. Ulang tahunku kan 13 Oktober. Iki Mas Rudi nakokno pada hari itu juga moro ning omahku. Dan juga gang seminggu ulang tahun nih Mas Rudi 20 Oktober. Oh iya tahu kuwi Dik ya. Kuwi 20 Oktober kuwi langsung acara lamaran nih. Jadi hadiah ulang tahunku iku ditakokno Mas Rudi dan hadiah ulang tahunnya Mas Rudi lamaran. Aku tahu, aku cek kelingan Dik. Kelingan piye? Dibiyen pas sampean ulang tahun ini pernah tak kado betul. Aku malah mbok sangatru tuh Dik.
ora dibales gak. Lah piye aku ki gak njaluk pemirsa, aku ki mau ulang tahun, aku anggar ulang tahun ki nek dikado Kirimi kado apa malah disatro kok. Lho wis ngomong aku mau dikado. Sik bangga dikirimi lho pemirsa, kae paket perangkat alat sholat. Ora. Apa lengke? Yo nganu hoodie piring, dikeki hoodie warnane biru. Enggak lali apa kayaknya ngamuk tuh di online. Hoodie kopelan tapi kan soloke malah ning omah kae gak tak gowo. Sing tak nggo kae pemirsa gitaran, aku kan ana channel YouTube jenenge Sing didik. Mas jenenge Rika Rudi. Iku memang bener channel YouTubeku karo Mas Rudi. Tapi Kanggo hiburan, kanggo nyanyi-nyanyi tok ngono kae karo balesi komen-komentar, melu balesi pake mae. Kadang kan pake ngono ki nek balesi yo gak sempet soalnya kan yo pake kerja pemirsa niki nih iso tak bales-balesi aku nganggo akunku kuwi ngono. Enggak. Ning aku yo isek bantu-bantu pake terus pokoknya vlog keseharianku kuwi ana ning keluarga Gong Rujak kuwi. Nek khusus Rika Rudi kuwi kanggo bales-balesi komentar. Terus berlamaran kuwi. Iya aku balik merene meneh deh. Ki langsung balik kerja maneh ning kene. Berlamaran pas keluarganya sampean balik apa kayak? Apa nih maksudnya? Maksudnya kan aku berlamar sampean tuh kayak. Terus gantian balik ning ngene sampean. Iya balesi lah. Balesi yo. Aku njaluk izin sedina ora dikeki pas wayah aku ning bandara deh. Kuwi ngepasi aku pas balik lamaran nang omahe Mas Rudi. Iku Mas balesan Rudi, lah kok. Iya, balesan deng. Gak ngerti aku kan balesan. Terus kuwi posisi aku ning kono enek lek dame enek keluarga besarku ngumpul ning kono tapi Mas Rudine gak iso. Aku njaluk njaluk izin sedina ora dikeki, Pak. Aku terpaksa budal ning bandara sampean tekan nggon aku. Iya gak apa-apa sing penting ki gawean iku nomor 1. Gak apa-apa. Nek kirane gak iso diperpanjang ya kudu manut disiplin karo gaweane. Mergo gaweane angel golekane Mas. Nggih. Gak angger wong iso koyo sampean. Di mana-mana disiplin gaweane. Di posisi Mas Rudi ono ning bandara. Sampeyan ning cacatan. Cacatan tok, Dik. Iya cacatan sing karo makmu. Wi didono aku piring. HP ku tak dono mae. Aku kan posisi ning samping mae to. Wi tak dono Mas Rudi mriku penting bandara. Ya wis, Nduk. Aku yo ayem jare tekan bandara. Arep mangkat to. Nggih aku arep mangkat pas foto ning jero pesawat. Wes terus gang beberapa bulan ku Mas Rudi nyelengi terus nikah di tanggal 26 April. Alhamdulillah iku bala selama arep menuju pernikahan iki enek ae pemirsa. Hal-hal sing pokoknya perselisihan, percekcokan, kadang yo sing reno-reno pokoknya enek kabeh diuji ning kono aku. Tapi sampean diuji gak? Oh gak. Nek aku diuji aku. Tapi yo alhamdulillah tekan hari H lancar. Kabeh lancar pokoknya. Aman sentosa. Tenan aku sing pertama bingung ki piye engko ngene-ngene engko. Sampeyan wis tak omong wis gak usah bingung dijalani ae kok nek mlaku. Lah iya, pikiran Mas. Mari ki aku mikir sak menggurine engko piye ngene-ngene ngono kae kan. Ini sakno mae juga sing. Terus tak tawani Dik. Apa? Malah aku di bernikah kok. Sampainya langsung gelem lah nek nang omah ra melu bojone piye gak tau nih ketemu nek ra tak tutup. Mari sampean posisi isih kerja Dik yo. Aku biyen posisi sik kerja pemirsa yo.
Iku 1 bulan sebelum hari H iku aku emang resign. Kapan resign? Heeh. Soalnya nang Resign omah dia. iki sing ngakon resign ya Mas Rudi. Kondang leren sik sesasi saurunge hari H nang omah bantu-bantu mae kok ngresik-resik omah. Terus mae butuh-butuh apa-apa ngono kae pemirsa. Di ngilangi mae sampai hari H sibuk nih. Wah, Iya, alhamdulillah deh. lancar. Berkat doane mae pae keluargamu, bapak ibumu, sampeyan aku yo kabeh lancar. Akeh dukungane pemirsa. Nikahanku karo Mas Rudi ki akeh sing Dulur-dulur padha anu Dik. dulur apik kabeh tangga-tanggaku yo padha nyupport. Aku padha apian kabeh. Bener-bener nek urip ning daerah sing saling membantu, saling tolong menolong, duwe sifat sing apik-apik ngono iki penak banget pemirsa. Urip ning ngono kuwi daerah keluargane apik, wong tuane apik, pasangane apik, ngono kuwi tangga-tanggane apik. Sampeyan dolan aku pisan tok Dik, arep nikah tok. Heeh. Dolan masa pas nikah. Arep lamaran. Arep lamaran kae dolan. Terus pertama pisan Dik, pajak dolan nggonku. Arep lamaran terus nikah kae. Wali. Iki pas lamaran kae. Nikah sampean malah gak dolan nggonku blas ki ta. Nek nikah soalnya kan apa nek ngarani nganteni gak oleh wirawiri. Pernah nggonku gak Dik? Waktu arep gak ya? Nikah ya? Iya. Lali, lah nikahnya Oh, lebaran sampean kan wis dolan nggon aku to. Iya lebaran karo pae kae. Karo mendet iku lho Mas. Surat apa nek ngarani? Oh, surat ning KUA. Surat kanggo ngurus ning KUA ngono ki nek wong lanang sik kae apa jenenge apa ngene jenenge. Lah mboyo kuwi lah. Kan sing gawe pertama ning ngurus ning KUA kan sing pihak lelaki sik gitu. Aku kuwi njupuk ning tempat sampean karo mae. Terus dolane renone pas butuh. Pas lebaran. Berarti sampean dolan nggon aku 3 kali. Gak tak hitung aku lalinan. Nak ambek aku pisan ya Dik. Iya wis Dik. Wis nanti saiki teko ning YouTube. Wis pirang menit Dik? Setengah jam. Wis. Wis. Mas Ceritane lali yo. Lalinan padha lalinane wis ora apa. Suwi yo. Soalnya jarang ketemu Dik. Jarang ketemu. Saiki ning kene Mas Rudi bahagia, aku bahagia, keluarga di rumah hidup bahagia, ngerti anak-anak yang bahagia, kayak Sing penting bersyukur Dik. Yang penting bersyukur karo dikei kesehatan. Nah, Mesti sehat pemirsa. Mas Rudi harus pokoknya sehat terus kerjaannya lancar. Aku kadang ya pikiranku banter ngono kae. wis Dik. Nek napa-napa. Sesuk dilanjut nih game pun cukup sekian nggih pemirsa, matur suwun sanget sampun ningali channel Lego Ngerujak ya kuwi cerita-ceritaku karo Mas Rudi awal mula ketemu sampai ke pernikahan. Soalnya akeh sing lali Dik. Akeh sing lali, ya akeh sing ora diceritakno film. Ya pun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.